Awung Jenar Sragen bergoyang jelas tak cocok. Gone dhewe jogeti dhewe. Gas.
Bola bocah nih bocah. Woi. Nih. Bu. Nih. Halo Mas. Sukini. Yo di Budi. Budi biasa biae. Kowe iki salah alamat. Lah piye to? Masri mepene kono. Ya aku ngerti, aku mek nggur salaman lho. Aku kok nggur kleru wae karo kowe iki. Lah wong iki kleru berjarak kok kowe iki. Rono kleru. Lah wong mepene kono kok ngledok rono Yo kuwi. kok sik Mas kabeh rata Mas. Oke, terserah. Nggih Pak Jarno. Mas Ripo Pak jenengan anu HE boten Pak? Boten. Mbok HE Pak. Lah halah. Ayo Yit, perayit. Lah ya jenengan lebokno lebok. Ayo Mbak Putih. Pak De. Ajeng HE boten. Lakune napa? Caedan ya Pak. Ini. Wis sing Loro diomah. asmara. Ngerti? Kowe iki Dek, tamu pirang-pirang sing di omah sing di Pasar lho. Ya gak apa-apa to Mas, aku nyedaki sing di omah. Oh, Mbak, loro asmara rondo kempling, Mas. Rondo kempling awake awan. Lah Oke, Dik, kesupen kula. Lah iya, ini dulur kula, Mas. Wah, iki. Oke, siap. Mas pripun kabare? Alhamdulillah. Penak lho, oke dulur, oke rezeki, Mas. Ngono kuwi lho. Mas Apa? Prekon. Ora aku golek boloku. Bolomu ning ngisor ke lho. Ndi? Bukil. Kucing no kok kuwi. Katresnan yo. Iya, lebokno jenengan. Pengumuman. Yang merasa HP-nya kehilangan bablas ngae PA ya nih. Iya. Wis, lebokne sik. Eman-eman HP kok nemu dikekke. Alah. Tuku yo larang kok. Wong kok dadi wong Dosa yo tak songgone. ya maling kok ya Yang maling yo bangga. ben sing ra ngerti kan ra ngerti. Ngerti, wong maling ki dadi buta, Mas. Gak usah. Rasanya apa rasanya? Rasa lho. Ele, rasa kok ya mbok cenat lho. Jadi petono e. Oh, alah. Karepku wis. Oke. Gas. Terus ning Wiratmaya. Erik masyaallah. Mas. Erik lope-lope ngono lho. Erik lomba-lomba. Katresnan ning Wiratmaya. Tinampi dene rorosi. Senajan otasan sira kabeh leno alaku negara. Bos Milan Budi. Ayo Mas Joko nembang nih. Ini salaman semua ya, Mas. Sugeng dalu. Sini, Mas. Srihune Mustika Tuban Abuh tresna lan saboya pati marang Raden Wiratmaya Bagus Prasetya anak putrane bengi iki nih Bumilange disekseni. Piye, Mas? Bengi iki aku nyambut gawe Mas Nyono.
ra bayaran ra masalah. Walah wis dibayar lunas kaya wis Modar gene aku dibayar lunas. Amplope wis mlebu kok. Alah. iPhone kok len. Apa? iPhone. iPhone. 7 juta 100 itu. Nah ya. Ya gak apa-apa, Mas. HP ini bom-bom. Lah ya. Ya Allah ini. Rasa. Mas, Arep jaluk Mas. aku Kowe arep jaluk bos Milan kowe kira tak cegaki. Ojo kae Mas. Tuman kuwi kok penyanyi njaluk duit ae. Padahal sing ngajak kowe lho. Aku rene kok sing Ojo ngokot ngene kowe ya. lho. Kowe aja ngono-ngono tadi. Lho, ngono kuwi. Ojo sing-sing ke aku iki. Apa diparingi Mas Milan? Lah ya. Tuman iki. Oh, alah. Mas Milan, senengane ngoten niku, bulet ae. Penyanyi. Bloko suto ngono lho. MC Mas. untuk daerah untuk melas. Lah iya. Lindes. Wah, aku ditum ngono lho mbacano. Benti lindes. Oke. Ayo, lebokno. Mas Milan, Iya. santai Mas. Iya, Rasa dikei. rasa kaya ngono ra dikei. Tuman Iya, iki, halah. Cara ngekei aku genah munggah swarga. Sepik ngono kuwi. Nanti, Aku ini Mas Black sik lho. rene sik lho. Oke. Ya, iki loro asmara. Engko Nih. nanjake sapa iki? Ora. Mas Milan, sampean pengen tukar duit gak? Ndak, ngopo takok. Ya maksudku mbok menawa kira. Enggak gitu, Mas. Iya. Mas Milan, ngapunten ajeng sedekah napa mboten? Tambah ngere. Ayo. Lah nek iki jolke duit dijolke duit. Lah nek iki njaluk. Niki pencairannya enten panti jompo, lansia, ngoten. Tasnya putih. Tenang aja. Tasnya putih. Tas. Kuwi tas isine 100-an kabeh di sopan. Oh, ya. Tenang. Oke, Mas Milan. Bos Milan ki dhewe nanggone Pak Anu kae Iya. nanggone Pak. Iya. 5 juta. Iya. Katresnan ning Wirat Moyo. Walah masyaallah. Ditabui Mas, ditabui nggih. Kula nembang ditabui. Katresnan tak dundung tak lho ya. Katresnan ning Wirat Moyo. Kloteng. Ning promosione. Kaki dong kemana-mana. Loro asmara dhengi. Mbak Ragil maju. Monggo nyakar piyambak, Dek Ragil. Monggo Pak. Yo. Oh berarti HE iki. Oke, baik. Aku mati
Bapak Ibu yang merasa kehilangan HP, Masya Allah. iPhone, drink wine. Lek gawe pengumuman ki sing bener, iku HP-ne apa? Ini per iPhone nih. Dudu. Kameranya papat tuh. Dudu. Maxtron. Bapak Ibu tamu undangan, saya hitung 3 kali. Kalau nggak diambil hak saya ya. Ini yang merasa punya kehilangan HP, tolong diambil di panggung hiburan jelas nada. Saya hitung 3 kali, kalau nggak diambil hak saya. 1, 2, 3. Ya. Oke, dol gede. Niki dilabaske rondo kempling Mas. Rondo kempling diengki, Anjar maju. Tek nasi ya. Oke, no no. Yo. Aku Slow. ngati Monggo Dek Anjar maju.
ada yang mau lulusan riyen tapi kanca-kanca dadi nderek. Monggo, ajeng ngaturke napa monggo. Memanismu angu jiwa Dek Ragil maju. Dek Ragil, Mbak Fitri. Oh Mbak Fitri Tiga, anu Fitri triplek. Fitri Tegar. Tapi niki mangke anu lagune dangdut mawon mboten napa. Nggih. Sing penting kira grandalian. Oh nggih, monggo. Madhepe mriko, Pak. Syutinge mriko. Agawe rujiting kalih Pasar sono nyawiji rara apa kang natya upama munduta rukmi Neng layu tartamtu taktu roti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa ing madyane ing jala temah gonjing angge neng paku lingan sing nembang sing campur carine Sragen sing kagungan kersa priyayi Sagen sing nembang wong Tuban Sri Uning Co. Ayo panitia Mas Agung CS Mas Anton lu langsung di giatnya lur Sri Uning ditayuke monggo Sri Uning ditayuke ngendi kanca-kanca ngesokne aku kena malah ra ketok blas iki dipun rencangi sinten Mang Mileh wah ndelok kok kayak si Wahyu kayak malah ndelik ya kangkringane ayo joget Mas Arsono anu kendangane anu gagrak bloro saged niku cah bloro Pak bloro kakak bloro niku ayo bloron anu direncangi urutane kowe Put Yo Mas Delta leren sik ganti Mas Erik. Sapa? Ayo Mbak Fitri Mas Arsono kali Mbak Fitri ke niki riyen sing tenggene Mas Alwi monggo Dek Fitri la Sri Uning mustika tuban lapu tresno lan sapoyo pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasetya anambut
Wiranti Srihuneng datan graita kang rinekta katange pribadi Wiratmaya putranira sira lawe adipati Tuban Srihuneng putraning abdi wangsa pati nalika ing uni kapupo ing Madyalaga yuk prang tanding lawan Minajingga katresnaning Wiratmaya tinampit neng Rara Srihuneng senajan kasanira Sabdeng Wisma alabuh negara Srihuneng mustika Tuban tresna Saya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja anandang Srihuneng datan graita kang rinekta kadange pribadi Wiratmaya putranira sira lawe adipati Tuban putrani abdi mangsa pati katresnaning Wiratmaya tinampit neng Rara Srihuneng senajan wekasanira Sabdeng Wisma alabuh negara tasih Mas Agung tali janjine Mas Agung Lanjut Mas Agung nyanyi Mas dewek. Bogel lali janjine setunggal malih lali janjine Monggo. Nanti Mas Tetap Agung lagi, CS Dik Tia Monika. Juga nanti ada Cinta Merah Jambu
Ada Lungiting Asmara. Monggo Mas. Berarti lali jadinya dari ini nggih. Monggo, monggo. Sragen langsung mawon. Langsung Sragen. Langsung horeg Mas Erik. Oh. Sebelas nada. Mas Engki. Joget, joget. Dina minggu ing tak tunggu kowe ngajak neng tawang manggung nganti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Aja no. Nah, kan. Aku ora melu-melu, Mak. Nyong ora melu-melu ya, Mak. janjane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyobriane atiku sujana kowe kencan karo priya liya Sebelas nada. Alkalina audio. Raja Wali Sisa. Rafoto. Arif Genset. Mbak Yuli. Yuli. Awo. Yuli. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang manggung nganti lingsir sangengene ana kene aku nunggu kowe lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko sor Burung rampung. Lah kok dong mlayu to? Burung rampung. Janjane kowe neng ngendi? Gelak
jagatmu sajak nyugriyane atiku sujana kowe kencan karo priya liya. Sampun Mas Bugil sembah nuwun dalipun. Mangga. Sameneika kersane dilajengaken kali Mas Agung.